bocah ra tau ulah masjid. Bener atau sembayang kowe. Nggih to, wong anggere enten musala lu, iki omah apa to? Kok enek irunge lho. Ngene lho piye to? Piye mau? Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu. Lho, iki bojomu to? Alah, lah terus bojone iki ndi? Empuh. Golek dhewe ora kreatif. Lho. Lah, gue sampeyan kae kok bingung. Piye ngono? Alah, ora masalah. Selamat malam Mas Yono, selamat malam. Nggih. Selamat malam wilujeng dalu menika Mak Cangik Yulimbuk. Nggih, wilujeng dalu. Mas Bayu, Nggih. dangu mboten panggih ngantos kula kuwangen. Nggih sami to Mas Yono. Winginane nika terakhir panggih tahun 1500 pinten ngoten nggih. Waduh, 1500 dereng lahir to kula. Lho, lah nika tahun pinten to? Tahun 2050 piro kae ya? Lho, dereng to niki 2000. Urung to, iya. Dereng. Udah ora tahun kepungkur awake dhewe pinanggih. Nggih, alhamdulillah najan to dangu mboten panggih, dalu punika saged panggih wonten dusun Banu. Nggih, alhamdulillah nggih Mas. Kuwi tegese awake dhewe masih dijodohkan dening pangeran. Amin, wis pokoke donga dinunga. Nah. Mugi-mugi panjenengan sak kanca sehat, tanggapane nggih laris. Amin, semanten ugi Mas Yono. Nggih. Tansah pinaringan lancar rezekine banyu mili Nggih. kena kanggo murakapi kulawargane. Amin, amin, amin. Kalau wau rawuh jam pinten? Oh, kula rada sore badhe magrib wau sampun sowan mriki. Alhamdulillah. Lha sampeyan mau? Kalau wau kula bakdo isak pun mriki. Bot-bote kula niku kangen kalih keluarga niki Dusun napa Banu masyarakat Banu mriki. Dados sonten kula pun anu dugi mriki. Wah, semangat temenanan. Manggi bakul-bakul lontong. Bakul lontong. Bakul pop es. Pokoke kula salami sedaya. Semua alami kuwabi. Nggih to. Luar biasa teman. Kula iki tanggapan teng Banu iki gregeten jan. Lho, sababe ngopo sampean kok gregeten iki? Lah, nek wau kula dugi mriki belek to. Heeh. Wabe njuk foto komet, di komete foto komete. Lah aku kok ora enek sing ngejak foto. Ayo sabar to Mas. Enten piye? Enten setunggal sing ngajak foto iki mung Rian tok iki lho. Yuh, aku malah kaya foto ning grumbul lah. Mas Ayo Bayu. sabar. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Mas. Iki mumpung dereng pati dangu, Heeh. rencana niki kula dijak omong mboten nak mboten Niki tak mengke mantuk. anu Iya, ngantos iya. jam pinten biasane Oh, biasanya mungkin nganti jam. pagelaran ringgite menika? Nek prageran iki sampai jam 3 lebih Jam biasanya. 3, Jam nggih. 3-an. Pokoke semalam- aturan mriki ngoten niku. Nggih, semalam suntuk. Oh iya. Dadi mboten Ingkang ngecewake. baku derek duduk. Nadyan arep dikaya ngopolan kepiye Nggih, jenenge Pak. wayangan kudu netepi marang darmaning wayang darmane dalan. Aja nganti nerak pakem. Nggih. Dadi wayang iki ngantos saderengipun subuh. Nggih. Heeh. Dadi dadi- nek kelewat subuh mengke dadi wong-wong iki terus piye ngono sajake. Nggih Mas, to, wong nggih. jenenge Assalamualaikum. kula jenengan niku kan tanggung jawab. Pun ditimbali dalange- mriki apa? Dalange kualat. Ngopo? Kecampluk lampu. Bang, dagelan loro mbok kula nggih dijak omong paling gak bar karo kene yo kalih kula. Iki cerita-ceritane mau iri. Yo ora iri yo pantes-pantese bar kene piye kabare ra. Oh, njaluk diimbangi. Nggih no. Yo jajal tak anune. Nggih. Mas Komet, Nggih, Pak. pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Oke. Mas Yono, Nggih, dalem. panjenengan tidak mriki wau nitih napa Mas Yono? Kula nitih biasa mobil. Dadi kali kanca-kanca rombongan sami mriki belek ya sak komete sedaya Sengkut mriki sedanten. Nggih. Mereka demi masyarakat Masyarakat Banu wis jan abot apa ta? Anu kowe uthake wong loro. Lho, Lah wong kene kono pertanyaane ra padha aku trimo takoki sehat. Lah nek lara mek apa tekan kene? Wong kene iki ning kene menghibur untuk masyarakat Banu kok. Banu ngono ae kok Banu. Kuwi jenenge iri ati lara ati. Nah, ngono. penyakit Kok iri hati. piye? Sampeyan ditakoki wakeh lah aku Gur Mas Komet sehat. Lah mosok lara. Lah tapi kan yo ditakoni. Yo mesti liyane sing dawa lho pertanyaan. Kowe pengen anu apa ning aran ditakoni Mas Bayu? Iya sing dawa. Sing dawa. Ya ndang ngomong rono. Ngene kok iren iki tenan. Nggih. Mas Komet, Nggih. umpama jenengan wonten kahanan sing
ora patiya sing nyenengake panggih panjenengan Nggih. terus sampean tinimbalen wonten Dusun Banu kene Banu. umpama Dusun Banu kene sampean terus tindak mriki terus nitih kendaraan sampeyan to Nggih. lah kendaraan sampean niku regane nggih mboten sithik umpamane sampeyan kok terus tekan kene iki terus dianoni karo wong kene iki terus kira-kira sampean tindakane piye mongko wong kene iki senengane beda-beda kilo-kilo piye ki? dadi umpamane kok sampean tekan kene iki nggawa rombongan pirang-pirang Yen riyen Pak Lek. piye Iki lho akeh men Pak. lah jare njaluk sing dawa Wong kok jenenge ngewohi kancane. Aku mau pendek ditakoni saiki jek ora trimo. Yo ning jalukmu sing dawa ditakoni dawa jek salah. tegese sing berbobot ngono ora kok terus kono omong aku ora dikeki kesempatan. Lah niki lho pengen pertanyaan sing berbobot. Lah ngono pertanyaan ramutuk ora iso komunikasi antara dalang dan dagelan. oke berbobot siji Nggih, sampean tekan kene iki tinimbalan dening warga desa Dusun Banu ya. Banu. Iya. Lah Nggih. kira-kira wong sak Banu diklumpukno diwadahi truk iki bobote pira? Ya, jangan ngomong. Lah kuwi wah, lho kuwi pirang-pirang ton. Lah iya makane kuwi. Kuwi urung ketambahan rian. Rian ki nggonanku kok mbok nggo. Maksudnya wah wis gak omonge yo. Aku tak omong kalih sing nanggap ae. Lho, kok ngomong mbek sing nanggap. Lah sampean ngomong karo sinanggap wis sakmene mbane ora yo keju cangkeme sampeyan. Lah nggih to Mas Bayu, sithik salah, dawa kedawan saiki. Berbobot ya salah. Jaluk pertanyaan sing berbobot kuwi ya ora iso jawab. Kuwi jenenge kowe iki ora iso nglenggahne Mas Dalang Mas Bayu iki. Lah wong ya wis lenggah dhewe ngono lho. Kok kon nglenggahne iki jane piye to? Ngene lho, Met. Sampean rene kan kerjasama kali Mas Bayu karo kanca-kanca Iya. iki. Iya nek Sanggar kanca-kanca Bayu percaya. Lah iya mulane iki paling ora Mas Bayu iki isane padang iki cahyane piye? Nah ngono. Anu nek mau Mas Bayu kei lampu. Waduh. Dadi dalang kae kok mburi ketok mekan kok ngarep ya ketok abior. Lah Ya. anggap aku nyuluh kodhok apa piye? Lah terus men padang. Isane menyala iki lho. Dibong. Ayo. Cangkeme. Dalang kok mbok. Oh dalang kok menyala iki apa? Menyala tegese Mas Bayu ki junjungan, Met. Junjungan. Aku apa kuat? Kaya Ben Bayu ki ya bengi ki ning Banu iki ketok berwibawa. Paling ora kowe ki yo engke opo ngono lho. ngekek ya apa to wong awake dhewe ne arep-arep diwenehi yo. Kene karo masyarakat Banu iki lho wis padha urunan dari masyarakat untuk masyarakat. Nggih Pak Bu nggih. Lho, iki kanggo awake dhewe ning kene iki matur nuwun wis ditanggap. Lah nek ditanggap kaya ngene iki jenenge rak ya ngejak padu. Ngejak padu piye? Wong Mas Bayu ya komunikasi karo aku, ya karo sampean. Ya pas to. Dalang ki ketuane sakmene mbiyane iki sapa to Mas? Ketuane sakmene kae iki sapa? Ya Mas Bayu ki. Oh aku. Lah kudu Kowe dadi rong ketua tau. ya kudu Oh. iso piye to nglenggahno awake dhewe lho ngono lho. Lah kowe apa ya lempok? Ate mbok kon nglenggahne. Lah nek ra iso dalang ki abot lho Mas. abote apa? Abot dalang kuwi ya bengi ki ya anu apa ki matur kanca-kanca. Kowe nek roh gawene dalang ki sikil mergawe obah. Wiwit saka pucuk rambut nganti tekan jempol sikil iki ora ana lerene blas. Lho, Kowe tak Sik, kandhani. lah sampean kok wis pede ngono. Lah dianggep kanca-kanca yoga ki apa ya meneng ae. Ki sikile ya obah, tangane ya obah kene ngrungokne, mata ya terus melihat sampean, nyeroteni sampean. Maksudnya lho, sewengi aku ya mikir lakon lho. Lho, mikir lakon nek ya melek sewengi. Ya melek aku. Lah dianggap sindan-sindan ki apa turu? Ki padha, Pak. Dadi sampean gak nek semena-mena. Dadi dalang ora melek tok. Lah Lah terus? ora menganut tok. Tanganku ya obah mulahne wayang. sikil ngeprak lho. Lho, lah kuwi perkara dalange kurang pengalaman ngono wae. Lho, kowe kok ngenyek Mas Bayu kurang pengalaman. Lah zaman saiki tahun 2026 ki kudu kemajuan teknologi. Loh. Maksudnya Tegese piye ta? Lho, dalang wayang diremot ya kena kok. waduh. Diremot kok dodoan dadi sing ngeprak enek dhewe. Ditpiya. Kowe tumon dalang mayang kok ngeprak dhewe diremot. Ah wong sakmono kae jare pimpinan kok ora ngregani wong. Lho. Lah iki lho to ditanggap nyon sewu wonten Bapak Kasun, Pak Kepala Desa. Nggih, Pak Karsipin. Priyono. Mas Priyono ingkang pundi? Oh nggih. Priyono sapa to? Ya ampun. Kepala dusun? Pak kami tua to? Nggih. Ndak mosok Pak Priyono nggih. Mboten lho, mboten. Oh, wong tanggap ngoyo-ngoyo. Oh, nek ora jelas ki takono. Niku lho Pak Priyono. Wis paham.
Lho wis paham ngerti to? Yo wis ngerti to, kami tuwa mang ning jero mbek aku wis ngene. Berarti bener sing niku. Mbah. Oh tak tapuk isane malah. Ki padha-padha deglenge. Itu Pak Mas Pitono, Mas kasun iki tasik enem. Ijek enom dadi Mas diceluk Mas Pitono utawa Pak kami tuwa. sing bener sapa to, Mas? Pitono. Masa ora paham to gedhe dhuwur. Mang jere Pak Suroso kuwi. La ilaha illallah. Pak Suroso kuwi ketua panitia. Nah, Sing nyiapno kabeh sing mimpin acara bengi iki yo Pak Suroso kuwi. Ya, saiki tak takoni, nyapa wong ditanggap kok ora menghargai, malah madhep tebok kae jeneng kan ora sopan to. weh lah. Iya ta? Lho, ngono ki lho jere pimpinan. Rajake iki yo Lho, ngajak geger dhuwur. lah kaya awake dhewe iki yo madhep lho, ngene iki penak. Nggih Bu nggih. Seneng. Berarti kuwi Jarang nganggep tanggap larang-larang kok madhep tebok kae. Ya. lancene wayange yo ning kono kok yo madhep Pancen yo ora. tradisine iki yo ngene iki Pak tradisine. Kowe tumon dalang kok ora ngadep kilir ngadep penonton iki kok tumon. Lho paling gak napas lho mbok acange ngene iki yo madhep piring lho Mas. Lho, Lah, jenenge dalange nek ngadep penonton utawa ngadep sing duwe omah atau sing nanggap. Iki nek pas wayah esuk bayaran kae. Woi, anak kuwi aku ya melu. Lho lah iya. jenengan ampun emosi mboten usah darah tinggi. Darah Kula tinggi. sing ngurusi. Oke, tak pasrahke kuwi. Nyapung darahmu dhewe 650 Dik. 650 ora modar apa piye? 200 mubat mabit kok. Napa? Lho, tak omongi ya, Mas Dalang kuwi tugase ya ngono kuwi kabeh iki dalang madhep debok, madhep wayang. Ora enek dalang kok madhep penonton terus wayange kon nglakokno sapa? Sekali-kali maksudnya ya madhep piye to penonton kuwi lho ngono kuwi jenenge wong-no wong. Dadi aja semena-mena nyun sewu lho. Mas Dalang sinden kalih Yoga. Niki bener Yoga teng ngandhap nggih. Ya, niki Tapi nek menurut sampean sing paling aji sapa? Sing paling aji ning acara iki ya, pahargyan iki ya mesti dalange. Salah. Yo Mas Bayu. Salah. Lho kok salah? Yoga no paling aji. Lho, kok iso yoga. Lah kene aji kae. Lho, tegese paling aji ning kene iki yoga para karawitan ki iso mlampah tanpa dalang. Tegese umpama saiki tanggal 11 Ya. katuran teng Dukuh Banu wonten Banu kene. karawitan niki napa niki? Bayu Siwidodo. Bayu Sriwidodo. Wonten acara napa? Karawitan. Lah kalih sinten piyambakan iso klenengan. Lah nek Mas Dalang, Mas Pak Bayu. Dalang katuran teng Banu tanggal 11 kalih sinten piyambakan. Ape karo sapa? Karaoke. Ijek aji yoga ngono lho. Dadi iki kudu saling membutuhkan. Lah kowe iki omong apa ya jenenge pemimpin dalang ning dinggon tanpa dalang iki ngendikake napa ceritane. Yoga ya gak bakalan wani nuthuk, sinden ya ora wani nembang met. Nomor 1 mesti dalang. Ora enek terus kene iki rumasane ya paling ora bengi iki acarane apa? Sampean iso ndongakne priyantun Banu mriki. Ulang tahun. Lho to. Apa tuh acarane? Kok iso ulang tahun piye to? Ulang tahunnya Pak Sudarman. Lho. Sudarman sapa? Lah ampun nang kerdus mau nek tulisane cedhak omahe Pak kami tua mah lho. Sing ndi to met omahe kami tuwa ku lho sing ndi? Omahe apik mula nanggape kelase dusun nanggape wayang dalang sapa ta sing urung tau rene omahe ku lho apik iki. Sing nek lampune ijo kae ta? Kuwi masjid bocah kok ora tuwa. Pi ora mae kami tuwa ora. Jere Pak Suroso kuwi. Iya, Pak Suroso daleme menika sing sebelah mlebu rono jeret. Nah, Sing mbok nggoni parkir mau masjid, bocah ra tau masjid. Anggere enek bener atau sembayang kowe. nggih to, wong anggere enten musala lu, iki omah apa to? Kok enek irunge lho. Ngene iki lho piye to? Lah kok ngenyek ra tau sembayang. Lah sampean lu Jumatan apa tau? Ya tau to, Rutin. rutin aku. Wah, goblok. Aku ki Jumatan terus. Jumatan ki ora rutin ya gur seminggu pisan. Jumatan kok rutin saking goblokmu ya jemah tok noblok. Wah, alah. Wong Jumatan kok rutin. Acarane apa? Raro goblok dadah. Seto masalah Jumatan mau lho. Nyapa mbok gudake Rutin seminggu pisan. Lho, piye to aku takok Jumatan? Jumatan. Rutin. Rutin no. Lah goblok no berarti kowe Senin ya Jumatan. Kowe Selasa ya Jumatan. Nah aku gak ya jemah tok. Kowe Jumatan
Seminggu pisan. Pisan. Nang ndi kuwi? Jumatan ning ndi? Indomaret. Lho, nang Jumatan masjid. nang masjid kok. Dalu punika acarane sedekah kok sedekah. Ana sing ngarani sedekah bumi, ana sing ngarani bersih dusun. Ki dusune wis wani wayangan kaya ngene, sapan awake dhewe ditanggap ning desa kene. Katerban. Iya no ning Katerban. Mula iki Bapak Kades nggih rawuh. Matur nuwun Pak Kades. Nggih. Ayo to medang rono. Lah aku ora kok. Pak Kades sing ndi? Pak Kades kuwi biasane nganggo kopiah, nganggo koko. Anu, Pak Kades ngaku. Lho, kok nek ditapuk wong kene kok iso Kok keliru terus ta aku iki. ya sing ngalus to, Met. Contone. Nyuwun pangapunten wilujeng dalu Bapak. Menika ingkang Pak Kades pundi nggih? Mbok bilih oh menika nggih matur sembah nuwun. Niki kinten-kinten jeng napa sedekah bumi acara desa. Alah, aku tang nunut kene ya ra. Nah, Pak Kades aku gak kenal, tapi aku duwe kanca kene. Sapa? Pak Karsipin ki bos melon. Kuwi nek wis kon Kowe kok iso kenal aku Pak dadi suwi. Iya. Melon semongko wis urusanku. Sapa jenenge? Pak Karsipin. Aduh, Met, mati tenan ki. Mati tenan lho ki Mas Bayu. Apane sih, Mas? Tak jelasne ya. Iya. Pak Karsipin kuwi. Iya. Yo Pak Kepala Desa. Loh, nek nyalon di apa? Pun Jenenge dikenalan kene kok ora roh piye? Duwe kanca bae lurah. Alah, Oh, tak bentuh iki. nggih, njaluk melone, Pak. Gak oleh. Ya melon ya ndelok iki acara apa nek ngarani musime apa usum melon apa jagung. Ngriki nembe panen apa, Bu? Tikus. Oh, mbok takoni niki nembe panen apa, Bu? Ngono kuwi salah lho, Mas. Lah terus aku takon kuwi piye? Ya muga-muga sing gadah sawah panen nggih ngono. Nek mbok takoki panen apa, Bu? Ya nek duwe sawah, nek ra duwe padha mbek nyakiti hati no. Ora wong ora duwe kok bingung ki, Mas. Iya to. Ora duwe sawah ki ya tuku to, Met. Zaman saiki kok Zaman saiki kok. Lho lah iya wong tuku iki lak nganggo dhuwit, wong utang tanggane arang percaya kok. Lah alah, ya carane. Carane? Utang ning bank no. Lho, lah nek nyaur. Lah nyaur kuwi ya nek wis duwe. Lah nek ora duwe. Ora duwe semoyo no. Kuwi kita menyesatkan kok ya. Kok menyesatkan piye? Pripun, Bu? Mriki panen apa, Bu? Oh, jagung. Jagung kuwi tegese apik lho. Apa, Mas? Ono maknane. Ana maknane sejane pengen dadi wong agung didongakno muga-muga masyarakat Banu mriki sedaya dadosa tiyang agung. Amin. Mugi-mugi panenane melimpah. Amin. Ora surasa ndongakno wong saka iki ya ta. Apa? Iya. Lagi tanggale iki tok wis donga lho, Mas. Tanggale 11. Nggih. 11 ki wis mengandung donga. Loh, 11 kok mengandung donga. Kok ya Nggih to, Bisa to, 11 ki semoga oleh welase ingkang maha suci, muga-muga wong Banu kabeh bagas waras. Oh, ngono wae tepuk tangan. Amin Allahumma. Dinane Kemis ki luwih becik mingkem timbangane Lamis, dadi aja omong timbangane Rakabu. Wah, tepuk tangan luar biasa. Banu ki saka tembung muga-muga rezekine Banu milih. Banyu. Banyu. Alah yo karek nambah iye karo kanca kok. Ya beda tulisan kuwi beda huruf, Iya, kuwi iya. beda arti rak ya ngono. Didongakne mugi-mugi masyarakat Banu sedaya seger waras kala wau pun didongake Cak Komet. Ya. Terus didongakne sing pedagang, Met, didongakne. Muga laris dagangane. Sing petani, Muga ngunduh. kejaba kono kancane ya didongakne, Mas Bayu didongakne, Mas Nggih. Bayu. Muga ya laris. Sajake kok ora ikhlas kowe. Ora tak Donga dongakno kuwi wis laris kok. Jalukmu marang pengiran. Iki malam minggu yo main. Iya, piye? Aku nang omah. Minggu main. Karo sapa ta Mas kedagelan? Alah. Salah ae kowe dipecat tok. Lha lah ya. Oh, sing dipecat niki ta? Aku. Ngono ngomongnya dek tak pecat lho. Balik. Baik. Terus kanca yoga didongakne. Mugi-mugi awet tanggane pun digugah lho. Apa to? Sapa itu ru? Iso tuwanek ben engko nak digukan dadak geragapan awake panas ngono.
Kowe ya didongakno sing apik. Ha, nggih. Terus karo kanca-kanca yoga, iki yogane delok daga, jek nom-nom kabeh. Nom kabeh. Yen iki ra nek Mas Bayu ki angger panjak kok tuwek sithik dipateni to. Teko rapik kuwi tuwa sithik iki ya dienggo conto patuladan lho. Ya maksudnya bagian ngulang ning omah ngono lho. Iya. Ning apa sanggare kono sindian met komplit. Komplit. Apik-apik kabeh. Jiro lupat monem tu. Wakeh tenan. Jiro lupat monem tuwek-tuwek. Dadi Barisane king mriki sing kok kene enom, Ya. sing kene iki sinden senior. saiki tak takoki ngopo kok sinden sing paling sepuh dikek pinggir? Ngapa? Ya. Sebabe Ya. ben kuwi kanggo tulodo kena dienggo pangeling-eling mulane sinden iki sing tuwa utawa sing Alah kowe iki kakek ngomong Yon. Kakek ngomong. Ora cocok. ancane barisane ngono. Nggih Mas Bayu nggih. Ayo jelas kuwi di skenario. Skenario ning ngono. Salah. Enom terus sing sepuh mriko. Salah. Lho, lah kowe Sebabe apa kok sing sepuh taruh pinggir? sebabe met. Enek loro. Siji. Siji nenek kerusuhan, dedel duwe lho ya sing sepuh. Ya ra. Sing kedua, sing sepuh ki mesti bolak-balik kudu pipis ngono, delok-delok dadi gampang medune. Upamane lagi nyinden. Cilik ya pas, gede ya pas. Piyok. Mosok piye kok ya nganggo nada barang iki lho. Piye iso? Wong budaya. Wong budaya nang ya ora pantes to. Iki lho Mas, disapa masyarakat Banu. Oke. Iki sing wis nangkap awake dhewe urunan nggih Bu nggih. Lah, iki seneng ki nak sampean jak omong ngono mesti seneng wong. Mulane aku seneng wong wedok-wedok ngono ku lho, Met. Kene kok ya wedok to. Kompak wong wedok iki mesti upama ningali wayang, campur sari, tayub mesti nguarep dhewe wong wedok-wedok. Kuwi terkenal nek wong wedok iki kompak. Mulane aku seneng wong wedok Mas Bayu. Oh, nggih jelas. Aku ra seneng rabi wong lanang. Ngono, seneng Ayo, aku rabi bener. wong wedok. Ah Mas ya aku ya iso. Gak iso Aku wedok ora patek seneng kok seneng ya bapak-bapak mriki. Oh. Upama ning acara ngene iki senenganmu bapak-bapak. Iya. Aku ya ora kaya ibu-ibu. Alah ibu-ibu ki apik njabane tok kuwi asline andinge ngono ae ra patek rukun kok. Lho. Wong wedok. Wah, Wong mencemooh. wedok ki ngono lho Mas. Masa? Enek tanggane tuku kulkas no alah atine ya panas. Upama tanggane tuku gelang, Atine melang-melang. tanggane tuku ali-ali. Ya atine ki cilik ati. Wong tanggane tuku ceret lho mencret. Lho. Weh, jenenge Penake dasya wong para lanang wedok. lho. Wong wedok kuwi peran penting, Met. Kuwi tanpa wong wedok, rumah tangga arep dadi apa? Nggih mboten, Bu? Esuk wong wedok kuwi dibanding wong lanang tugasnya akeh wong wedok. Wong wedok isuk wis umbah-umbah. Kuwi rak bojomu. Iya no, ya bojoku ya masyarakat Banu. Nggih napa mboten, Bu? Isuk wis umbah-umbah jam 5 lho bar subuh. Umbah-umbah kowe dunung ora? Ha kuwi nasibe bojomu nek aku gak kok. Lho, lah kowe iki piye ta? Bojoku kae isuk tak laundry. Umbah-umbah tak penging. Kirane Bojo mbok laundry. bojo gedene sakmono gedene rek mbok laundry iki terus mesin cucine sak pira? Tegese tak penging umbah-umbah. Oh, berarti nek pakaian Kotor ya di laundry. Oh, no. awan tapi awan. Awan Apa? sithik jam 09.00 mesti masak. Kowe nek ora nek masak mangan apa kowe? Tak penging masak bojoku. Lho kok mbok pengen masak lho kowe kaliren mati no, Met. Panganan online akeh. Saiki panganan pesen teko dhewe. Apa kuwi jenenge? Lho, Refill order kuwi to. Piye. Panganan teko dhewe lho, Pak. online Yo. pesen liwat online utawa WA. Yo. Apa jenenge? Refill order kuwi. Panganan teko dhewe Oh, ora Jawa. Dasar ilat Jawa ya ngono kuwi. Amit lho Mas Bayu. Aja. Ngono gayamu ki lho online. Order iki apa? Delivery order. Ayo, Apa? paket. Aku iki gak masalah omong kuwi lho, Mas. Terus? Nek wong wedok-wedok ngelumpuk ngene iki, Hmm. kok ngarep dhewe kadang-kadang ganggu konsentrasi, Mas. Kok iso ganggu konsentrasi? Ini menurut survei dan pengalaman saya. pembuktiane. Aku tahu Mas pengajian kayak lagi mutu-mutu cok komet mau metu Munggah. padang bulan Dang bulan padange kaya rino kaya wong wedok ku melu joget kuwabe kabeh tangane dhuwur. dik karo ngemiki sing wedok wayu sisan karo ngemiki lha kok melu joget ngene anake wira Apa to? Sik to. Anak nek ngantek ngene-ngene iki jane goleki apa? yo goleki piye to tadi
wong wedok ngemiki. Lah iya. Melu joget. Melu joget Melu ngene. joget ngene. Padang bulan. Nah, kan obah, Dik. Padange kaya rina. Anake golek-golek ngene. Batine cara ndek iso ngomong obah ae ngono. Wis jane goleki apa to, Met? Ya ampun ngono ae takok. Wis padha tuweke rek. Lah kok nang goleki pake. Ya ora kok ya. Oh ya ngene ya gak ya. Kowe kono. Ibu-ibu tetep ning kene. Iki masaku, masamu kono. Aku kene. Oke. Nuwun sewu, Amit. Nggo apa? Duh, yo ngaku musik no. Wong awake dhewe iki wong Kaya- budaya kok. Budaya seniman tulen. Seniman kok. Multi talent. Lho. Multi talentan lho. Talenta. Mas. Ya ampun. Lho. Nuwun sewu Mas iki. Anu ding tak ding endang, ding tak ding. Sing ngendang nek kaya Kamandanu rambute. Waduh. Cak baguse kaya ngono lho. Ya pas to kompak lah ngarepe sing ngerjeni Subakir. Wah. Bakir sapa? Badek madrim kok Subakir. Oh iya Badhe Matre. Ya kok ora nganggo apa kene blangkon dhewe iki? Bon-bonan. Oh, bon-bonan. Bon-bonan kok kuwi kok. Heeh, yuk dikompakne. Aku ngompak rene, kowe kono, aku kene. Wis to urusanku kene. Dang, tak dung, dang. Lu ape Ayo. piye? Ngrasakno yen iso. Asik. Khusus untuk ibu-ibunya ya, Bu ya. Kangge jenengan, bapake mboten usah, bapake mengke kalih komet. Sarang-sarang nggih Bu nggih. Supportere dagelan loro, supportere dewi-dewi. Tuwek-tuwek Nggih, lho. bagian wedok. Apa bocah nyanyi apa tuwek-tuwek lho. Ayo sarang-sarang. Hei. Ayo Bu. Apa. Kowe iki lho ape piye? Kowe ape piye? Aku arep ngumpakno kono gara sing muni kene. Lah kabeh. pancen sing paham ya kene lah nek kono ya Gur. Ora wong kok gak cerdas-cerdas. Lah Mengke kok nek- ya sing kira-kira kono ngerti apa lho ngono. Mengke nek kula anu matur mana semangatmu jenengan anu nggih nyauri Mantu. ini semangatku lho iki nyapa mulih So. khusus ibu-ibu mana semangatmu Nesu. ora nesu piye ngono Urek ngono kok jere ibu-ibu iki paling kompak pret. tunjukkan bahwa seorang wanita itu paling kompak sedunia. Oke? Apa kuwi rak kono-kono masyarakat ketiban kene iki. Aduh. Napa ta? Sok Bantu kok ketiban. Ayo. Katerban. Ayo Bu. Ho! Ora kompak. Lah nek aku tanpa musik wis kompak. Jal Pak E. Kula nuwun. Kakek kula nuwun. Ini tok kono wis monggo. Loh, berarti apa to? Wong iku mendapatkan antusias atau perhatian karo penonton. Ora kaya kowe ora Makane cocok. boloku sindel. Wong kok ngene kok tiban. Aja melok lho Den ya. Ada melok ya. Saing ke ya mesti Waduh. Aku tak mangke oh ya oh aku ya si kono ya nek ibu apa? kono ya nek wedok-wedok rasa Telek sandi berarti kayak. telik sandi kayak berarti telik sandi lagi telek pitik. Lah kan ya padha sak kandang aku telek pitik kowe kan ya telek mentok. Wis Ora iso wis nyerah. barang ya ketoke sing ngarep kuwi kleru nek ku laguku lanjut ketoke gak iso met Lanjut gak iso. campur sari ya. Sing nangkap yo dijak dagel pisan. Yen ing tawang ana lintang cahayu Alah cahe patake nyanyi malah kanggo sing bae-bae. Bingung kowe bingung. aku jane ning nggonanku ning Asli bingung Dek. Bingung. Lah nek umpama nganggo kedang Mas, blang, tun tak nduk blang. Ayo. Ikuti suara saya ya.
Assalamualaikum Hey, warahmatullahi wabarakatuh. Cirolo. Cirolo. Mulai. Apa? Kowe sing boloku kait budal mau sing ngejak foto aku. Kowe sing kompak ya. Malah kaya kecepit to, Met. Ngono sik to, tak ideki ya, Mas. Kak bongko. Aku mau bu to ning guri. Anggit iku kesel ngono. Lah kok arep diidek-idek mbek Rian. Ah modar aku. Sikil siji ae, Mas. Sikilmu siji sawong aku. Ngaturke matur nuwun dumateng masyarakat Bandung nggih Mas Bayu. Ya nggih niki tiang masyarakat ingkang tasik nguring-nguring nggih ngurup-ngurup budaya Jawa. Ya betul. Terbukti malam hari ini nanggap wayang. Ning kelase gur dukuh wae iso urunan kompak. Wah, ndugekake panjenengan ugi kula menika lho. Luar biasa. Tepuk tangan untuk Bandung. Nah, tepuk tangan. Sos kompak lho. Nek ora gusuk rukun, Nah. gotong royong ora mungkin adicara bengi iki kaleksanan lho Mas. Betul Mas Bayu, guyub rukun menika kunci utama. Wong kok gelem rukun insya Allah urusan apa ae dadi enteng. Ngomong-ngomong masalah rukun nek Nah. cara sampean Pak Dalang Iki apa iso? lho piye to awake dhewe iki kudu membudayakan nyanyi kaya wong India bisa rukun. Wong India kae aja neh kok apik seneng cinta wong perang wae nganggo lagu tukaran nggih lagu Contone upamane tukaran. tukaran ngene Aku dadi apa? dadi wit Ya ampun. Mbok Rian kae kon ning kene mbet kaya wit ringin. iku Rian iki pomo dadi wit Ya. wong India ngerti wit lho nyanyi Iso ye? Duh, piye to? Jajal lagu. Koye mile gaya Koye mile gaya Koye mile gaya Koye mile gaya Wi nyonto wong India. Wi lagi ngerti wit ketiban wit lho nyanyi. Iya ora enek to ketiban wit iki ya malah aduh Surabaya enek kok ketiban wong India. Iya. Iya to? Ketiban wit. Ketiban wit wong India nyanyi langsung. Tuh wadadaw wadaw wadaw daw wadadaw wadaw wadaw daw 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 wadadaw wadaw wadaw daw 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 wadadaw wadaw wadaw. Wit apa sing nipani iki mau dik. Wit apa sing nipani iki mau dik. Kayane mau ni gedidi. Kayane mau ni gedidi. Ki wong India. Ketiban wit ngantek kaya ngono kuwi. Mula nyonto wong aku ya. Rumah tangga. Iki Ibaratnya tak buktekno lho Mas. Kersane kangge contoh masyarakat Banu. Tunjukkan bahwa cakku itu dengan seorang istri tidak pernah bertengkar. Ora tahu Mas aku. Kayak contoh. Berangkat ngene iki aku pamit. Upama tanggapan. Salaman. Aku berangkat ya Mah, aku ngono. Lho kok. Wah, alah potonganmu kok celurut nyeluk bojo adek emak. Lah bojoku jenenge Satimah. Lho, gak mamah ta? Gak sapa Mama. Lho memang berarti salaman plek langsung ngomong piye? Ngono, aku iki pamit budal tanggapan ngono. Iya. Ngono ki yo nyanyi. Piye nek tuh? Berangkatlah saya. Hati-hati di jalan. Dek ora usah nyanyi isin nggo njaluk tak tumbas nopo ngene. Ngono ki Dek yo nyanyi. Nyanyi piye ta bojo? Aku tidak minta oleh emas permata dan juga uang. Alah ngantek mangap kaya ngono. Ngapa bojoku? Berarti ben ketok romantis. Ora kaya Ya paling ora ki nek mulih engko terus tukono kembang to, Met. wis tak sempete kembang aku malah Berarti bojomu seneng. Wah, aku dikaplok ya. Lho, ditukono kembang iki wong wedok seneng. Gak,
Lho kok dikaplok iki piye? Lah iki kembang api tak sumet sisan. Biar. Cah gitu. Yo kembang ki mawar, Iya, iya. melati, Semuanya indah. Nek iso kamboja rak yo ngono to. Kuwi kembang mayit, Mas. Kamboja. Yang penting kan bunga, ini memberi contoh sing apik-apik. Iki lho. Mula bengi iki ya hiburan ya guyonan. Ya. Komplit menika wonten saking mriki dugi menika jenengan milih piyambak. Mbok menawi enten pamundutan, Pak. Oke, banyak. Iki Oke, sekian banyak. langsung. Sampai milih sing ndi terserah. Apa Sinten sampean ingkang katuran tepake sik? jumeneng? Iki sing apa jenenge ngadeg ning kene iki sing ngaturi panyuwunan banyak to? Nggih. Diwasana sik apa piye? Nggih to. Saking Banjarno njaluk gending podang kuning kalih gubuk asmara. Nggih, matur suwun. Nggih. Iki diaturake sik iki podang kuning kalih gubuk asmara. Niki sing biasa nembang sinten, Mbak sinten? Wah, banyak iki los semuanya iki. Mbak Oke. Ulfa Mbak Ulfa antian. Mbak Rani. Sing mulai mriki lho, mriki Mas Bayu. Heh? Wong iso Kok lali saka sing dari kene dhewe. kok ora manut kono iki nyabet to kok. Lho. Karek kono sapa sik ngono lho. Ora apal karo sindene, Met. Iki kok Ora apal ya wong pancen gonta-ganti sapa ta sing betah melok kono iki. tak tapuk misan minggu malah. Wong kene iki wis masalah sinden iki wis mangsa bodho. Lho, Ya, maksude kuwi Mas Bayu ki Koordinatore dhewe-dhewe. lah ben suasanane gonta-ganti. Koordinator paling wedi karo bojone arek. Bengi iki aja ngaku ki ya cep meneng. Masa Mas Bayu kalah mbek sing wedok? Kalah. Ya ampun, lah nek cerita aku mang jero. Lah bojoku wani apa to Mas ya? Ya ngono kuwi nek cerita karo wong. Lho, asline. Asline ya wedi. Padha karo aku. Allah ngono mbok critane. Sinten, Mas? Nduk Rani ngateko nduk ya. Sepoti cara Sanggar Bayu Widodo yo. Sanggar. Ayo Widodo. Yoga kemenyek. Lho. Kemenyek kok ngene. Wong kene kuno mbok langsung dung jleng bar. Wis rasa Lho niku dowo. variasi kok. Apa? Ya, variasi. Sing apik vario, Mbak. Nak variasi apa ta? Piye apa montor apa piye to? Ngene iki mertandane nek apa ki sanggar kene iki ya. Iya. Apa mang jenenge? Mbuh. Lho lah. Aduh. Bayu Widodo. Wahyu Sriwidodo kuwi Bayu Bayu Widodo. Widodo. Ya. bukan aku Sri to. Boten. Wis sik tuwek tanggaku. dadi budek. Ora. Suwe. Sajake ora gandeng karo siji-sijine malah budek to sampeyan iki. Nemen. Kok Sri kok ora melok to biasane melok sih. Lah ngelan mboten diajak kok. Oh mboten dijak. Nggih. Wis dunung berarti. Nah iki kan urung dunung. Iya. Iki- Iki ketake kok nek dagelane loro iki ketake kok digalekno pasangan siji-siji gathuk. Lah ngoten le Mas kok. Aku Ora milih pangerten kene. aku ngelolani menengi mbok yo lho ngono. Ya milih dhewe to, Met. Kudune senenganku ki sing kuwi neh malah senenganku sing piye? Ayo lho pengerten karo siji. Wong kowe kon milihne. Mbuh. Ketak pilihne nek iki engko kanggo aku ya. Kowe madhep rono, aku wis paham seleramu to. Kok milih dek pokok madhep rono nyampe. Yo ben surprise to. Boleh iki. Ben ora kok kuwi neh. Ora tak aku ngerti. Bintang. Jajau ngono. Sawi. Mbak. Sing halus lho. Iya to. Jenengan jumeneng nggih. Ah. Nggih to sekali-kali ya. Wis to kuwi tak pilihno sing apik. Matur nuwun. Bener. Nggih. Seleramu yo ngene-ngene iki to. Aku wis Nah, ngerti. kowe kan yo paham. Lah iya. Wis tenan kono ae. Ora usah kuwatir mbek aku, tetep tak pilihno wong iya lang siji. Ya, kowe nyantang kono. Iya. Kok yo Wis ngono. lah ngene. Apa pilihanmu wis ngono. Lah ngene.
selamat malam, Mbak. Selamat malam. Nyapa to wong wedok kok kualik lho. Piye goblok. Iki wae kono. Kowe sapa? Pak Lurah iki lho wis ora duweni iki kok wedi men to, Mas? Iya. Enggak, sapa wedi? Lah mang ning ngene. Ke anu, sehat nggih? Nggih. Alhamdulillah nek. Nah, Alhamdulillah. alhamdulillah penting tapi aduh lah kok Alhamdulillah nggih. Angut malih itu nek ngene. anu Apa jane? napa gangguan tenggorokan. Gimana ngono? Oh. Oh niku mungkin nek badhe pementasan mawon kula paringi resep niku saged diparingi oplok-oplok niku apa? Nggih, mungkin kula gaweke nggih. Mono-mono. Nggih. Salah. Sampean ya romantis kaya Mas Komet. Nek romantis lho piye? Lho, ya tak gandrung no wong lanang kok padakne. Ilate siku kok. Ilatane kaya meteran ngono piye to? Kalau boleh tahu namanya siapa tadi? Oh iya, memang. Aku kok mbayangno kene dijak nyanyi. Hei, Hah? janji tresno ya. Iya. Nyanyi. Mesti api. Mesti api. Api paling. Lah iya. Mesti api. Namanya siapa tadi? Namanya Dewi Rani. Oh, Dewi Rani ya. Oh, Dewi. Dewi Sudah. Rani. Kowe ki Siapa nyapa sih? tak kok bilih Siapa nyapa sih iki? dia? Oh, itu nggak kenal kamu ya. Kamu di sini aja. Udah punya pacar belum? Aku Heeh. belum. Oh, belum. Aduh. Namanya ndelak wis luwe kok ya. Ndelak wis. Kulo ndang takoni kuwi lho jenenge sapa? Wis on intim wis luwe. Wis di pacar burung. Kok pacar bojo e? Ya bojo ya sing cetha bojone sapa? Oh, kowe pengkhianat milihne sing beresiko kok. Wong liyane lho apik-apik. Iya apik lho, Met. Piye apik lho? Biyen. Lho, lah saiki mbok nyelek ngono. Udah nggih. Apik-apik nggih. Bojone sampean nggih anu nderek teng mriki. Alhamdulillah Dek. Nenek nggih. Ampun ditinggal mungkin gontol tikus. Nggih. Nggih, mboten kok tinggal. Besok Iya. yen kowe gelem karo aku, Dik, upama dadi pacarku bakal tak tukokne emas, kalung, gelang, ali-ali sak piturute Aku ya. yo pengen kaya ngae lho, Mas. Wis nak ngono. Gelang nak mene iki lho, Iya, Mas. pokoke gelang. Heeh. Eh, Nak mene iki lho lho, Iya. nak mene. Yo, mulai kene amek nyikut. Heeh. Wis, ngotak ngono ban nyopo. Apa kuwi? Lah kene ngantek kene gak ban jobo ya apa? Gelang ora duwe apa-apa gayane nukone gelang iki lho. Upama pengen dolan ning ndi, tak tukokno mobil sing apik model-model saiki ya. Kowe pengene mobil apa, Dik? Aku apa aja, yang penting kan sama kamu. Oke, Oh, sing sama wedok aku. iki ya padha ae. Aku lah mbok tembasno mobil. Wis tak tumbasno sampean karo aku engko sing mesra aja gelem kalah karo kuwi. Tak tukokno mobil Cherry sing gruwah. Aku sing nyetir sampean madhep mengguri karo goreng tahu. Tahu banget. Ulat tinggal latunan. Nah, kuwi cocok iki. Lho ki marah jelas to. Ora cedok. Wes upama nganti kowe gelem tak pek bojo sampeyan tak jak bulan madu ya. Kemana ya kita? Terserah kamu sayang, mau ke Paris, mau ke Hong Kong. Wah, kuwi bulan madu apa minggat jan. Rewet ya iki rumah tanggamu dhewe lho. Lho kowe teko Katerban nganggo Google Map teko Hong Kong. Potonganmu yan. Wonge mbok biasa somben awake dhewe nang gua kikik. Alah. Uluh, ndelok telek lawa. Kowe iki par titik watu piye ning kono kok. Aja rayu nak wani nganggo kae. Lho, nganggo apa? Matane. Nganggo musik, nganggo Lah musik. nganggo kono iki nganggo musik. Wis sik Pak Kusik. Lho rak takon. Rak takon. Wong nek bingung ya mesti takon. Wong kok koyo ya ampun. Tegese kuwi kowe sik karo Lah nek kowe takok kowe sik aku sik padha karo nguyahi segara ya. ya. Alah yo kalah to kowe mbek aku kok iso. Lah dijajal. Oke, tolong nadanya A minor, A minor. Kunci go kabeh besar. Dengan musik-musik modern. Ternyata hati
tak tapuk lambimu engko malah mira wong. Aku ngelingno nada. Aku itu saja. Aku ngelingno nada. Rene Nek. Apale jane ya Aja nyejak kono ya. Kowe A minor tenan apa ora? Wong ayu tresnamu kinarya tamba susah jroning batinku Pun bagus antep Ketok ideal. hatimu. tak tinggal nih. Iki piye tak kok ditinggal ki jane? Wali aku. Oh, lantai bojo ngono mbok tinggal tak anune apa piye? Bojo Siremo. Tekan ndi Mas? Teko Katerban ngono kok sok. la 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 senajan ngarungi ombak segara rasaku ora bakal sirna Senadyan nyawa oncat sakara Ndak mawake dhewe ngantene nanggap elektron. Ora bisa dipisahno. Kayak foto-foto gitu. Capek ya Mas ya. Penyanyine karo cucuk lampahe nyanyi. Awake dhewe ngantene. Lah kayak MC-ne. MC-ne. Cemburu. iya kowe nek wani kono gandrungan nek wani Apa? wani apa ora Karek aku toh. lho kowe iki lho wani apa ora Iki bojo-bojoku dhewe. lho iki bojomu ta Alah, lah terus bojone iki ndi empuh. Golek dhewe ora kreatif. lho Ha, nggowo sampeyan kae kok bingung. piye kono Alah, ora masalah. Senek sampe dah. Allah ya nadamu ki sak pira kok F Mas F minor Aku mau kaya lagumu. C ya Mas, C. lho mulah ngalih to Mau ngalih lah C. cetok. Andai kau tahu, ku tahu di pinggir kali. Kowe mari mbok jawab. aku iki sebagai Ora usah, backing vokal lho Aku padake kodok to Mas. Ora, kok iso. sapa kodhok wis dikis kok iso Wis, ya wis ora enek kodhok tak tabuk. pinggir Sak pira mau? Aku kok Apik bingung. iki apik iki. sandalmu lho nyok sandale iki lho Ben ketok dhuwur. lho ketok dhuwur ki Lah aku ndek kene ndek, anak-anak dientekno garangan lho, Mas. Cilik-cilik. ya paling lho nek ngedusi kan penak Ya sampe penak ngene ta tuh sih lah nek dolan nang guritan kaya entek lho. wah Andai kau tahu aku mencintaimu Mas. di dalam hatiku. Ora aku ora cemburu. Telah terukir indah namamu. Dudu jenengku dudu indah kok. Iya, duduku dudu indah. Jenengku dudu indah, Mas. Jenengku dudu indah kok sing mbok ukir kok indah to, Ayo, Mas. ayo. Piye to? bejane sak donya ki aku mung karo kowe dik Oh, nji. bojone pintu iki ya Ora usah dirungokke ya, Mas. Ketok iya kowe iki yo melindungi bojo kok iya Maksudnya indah ki opo gitu. apa Apik lho. Apik, Mas. Nek sampean Aku mosok- kok doi ya, Mas ya. Eh? Aku kok doi Wis apik to ora? tak foto ya. Ya wis. Suarane kok wis ora bendeng nah. Suarane kok ora bendeng nah. Nah, mana? ya halah malah mbok gaekno neh Ini bonang aku. Jajal karo nyanyi. Ngelingno karo nyanyi le karo nyanyi Anak-anak. Aja guyon ngadeg. lho kalau dene dhewe iki nggek kok mbok ngadeg lho Oh iya, ngadeg, Dek. Niki wau wonten pamundulan. Nggih, Pamundulan. Kompak banget. oh mau kleru adek mau dikompakne Pamundulan anu Tuban ki wis ora iso ninggal tayub. nah ciri khas Tuban Bojonegoro ki mesti tayuban Ciri sapa?
jere sopir-sopir. Ha iki dipinangkani napa ingkang dados pamundutanipun Bapak Mbah sinten niku wau wonten Podang Kuning. Terus sing nomor loro Gubuk Asmara. Nah, ya. Mengke sing nembang pacarku Betul. karo pacarmu ya. Met, Sing ibing ya putih kayak teng tengah, sing ibing kayak kula to. Monggo Iya. teng tengah kersane dipun gaduh. Kowe ditapuk pisan kok gaduh iki. Nah, iki cara gagrat mayup. ditayuke. Sandalmu lho, Lek. Napa? Kok ya dicopot. Cara Kok ya gagrat. sajae kok ya pas ngono mau ukurane. Lumayan ketambahan 5 cm ya. Malah kaya sandal. Sandal apa boto jane. Oh, wandel. Yo. Niki mau bawa napa? Boten. Oh, langsung. Ayo. Nah, luar biasa. Matur nuwun. Sampun diaturke kalau wau pamundhutane Pak sinten wau nggih? Pak Podang Harno, Kuning. Podang Kuning. Pak Harno. Mandhapipun Gubuk Asmara. Matur sembah Pamundutan nuwun. saya kathah Mas Komet, Mas Yono. Nggih. Niki saking sapa iki? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Bayu dalasan Dalu. kanca-kanca Sanggar Bayu Siwidodo lan sedaya warga masyarakat dusun Banu. Mugi-mugi pinaringan lancar sedayanipun. Amin. Kula Sang Joko alias Mahendra kalian Basarni nyuwun gending Podang Kuning. Awis. Nggih, Sampun. diaturake. Mugi-mugi Sanggar Bayu Siwidodo tambah jaya salaminyo. Matur sembah nuwun. Ya. Amin, amin. Waduh. Nggih, tak macane kabeh Mas Dimen. Tak Oke. wacane, tak wacane. Tak Wis macane. tak nggo bolak-balik sing ngene kene. Lah iya. Derek ngregengaken Mas Bayu nyuwun tembangipun Podang Kuning. Weh, Podang Kuning. Pun ping 3 niki nggih. Nggih, Podang Kuning. Kintun salamipun kagem sedaya warga Banu. Nggih. Menika saking dulur Mas Jono Wonocolo. Nggih. Nggih, sembah nuwun. Sugeng dalu Mas Bayu, salam saking kawula sak kanca pemuda Banu. Khususipun salam sukses selalu. Ampun bosen-bosen dipun timbali wonten bersih desa Banu. Oh nggih. Boten. Malah matur suwun. Nggih, Karang Mas Taruna Bayu Banu. badhe nyuwun lagu Prawalayar kagem sedaya masyarakat Banu mugi tansah guyub rukun. Pun. Saking kawula 3 serangkai sapu jagat ABCD anak Banu cinta damai. Waduh. Tepuk tangan, tepuk tangan. Anak Saking Mas Banu Kevin. cinta damai. Diaturake mau apa mau Prawalayar ya. Iki go pamundutan Jono. Podang Kuning mau wis Podang ping Kuning wis 3. diaturake kabeh. Kok diaturke. Ana Puspitanala Yono, Caping Gunung nggih wonten, terus Kusuma Wijaya nggih wonten. Iki diaturake sik sing Puspitanala ora coba. Lah, Niki, nek Pak, ajeng sinten? wau Ya. kagem ingkang sepuh-sepuh. Nggih. Ha niki nyandak ingkang mas-mase mbak-mbake. Buat Nggih. kaula muda. Heeh, sinten ingkang kepareng jumeneng menika, Mas? Mbak Ani ya ngadeg Mbak Ani. Ani. Nah, yo sepati cara Sanggare Bayu Siwidodo. Anak ayam, anak ayam. Keramaian yang ada saya panggil sang becak. Kereta tak berkuda, becak, becak, tolong bawa saya. Oh iki dah tukang becak. Loh, Hehehe. itu. Benten to. Oh, benten. Niku mboten becak. Lah kula nimbali becak kok niki sing wonten. Niku Cak Komet. Oh, Cak Komet. Dadi jenengan mengke saged duet kali Cak Komet Oh, napa kali kula. Oh, nggih. Napa kali Mas Bayu nggih. Semoga. Oh, Abdul ora kaya Mas Komet. Komet. Mas Komet. Ya. Wah aku neh. Ki mau apa to, Met? Mbah, Pamundhutane. Apa mau? oh kathah kok Puspitanala Oh, wonten. Puspitanala. Nggih, diaturake Nggih. Puspitanala. Yo Puspitanala oke, diaturake yo. Puspitanala dados.
Nggih, mengke duet kalih Mas Komet nggih. Ya. Wong kok tawa ae. Ora Piye to ditawani piye nesu. ra dijak nesu. Dijak ora gelem. Dan ono liya Dan siramu wong ayu. Yo. Piye. Aku mau nek sampean balik. Piye. Mas, Lah ngopo? Nang kene ae. mau lho pas gak tengah kok jogete apik. Dia. Kendangi Mas, kendangi. Kedange. Jere pengen ro. Jare pengen to ta ya? Carane piye? Iya carane ya. Tiada yang paling tiada yang kurang piye? Kowe ngentut iki ya. Wong ngene yo. Ha ora melok ngedin karek nyedot aku. Aku pengen kuwi. Kok karek nyedot piye kancane Piye, ngono. piye, Alah kowe piye, iki Kang, percuma Aku yo kene. pengen to, Mbak. Pundi, Kang Mas? Pengen kaya ngono kuwi lho, kaya Mbak Dono Komet mau lho. Kowe iki percuma nek aku nih cek greng lah nek sampean Terus iki piye? perjuangan. Lah engko ayo tambeni peli kita to. Pil kita. Kowe nak ngomong sing Kuwi sing hati-hati. cetha ta. Kaya Kuwi lho sing biasa rupane abang mbek ireng kuwi lho. Oh, nah apa jenenge? Peli kita. Lho to. pil kita. Lah iya kuwi lho. Apa Bali. jenenge? Pil kita. Lah ngono kok. Lagi ping 5 lagi Kaya bener. ngono kuwi lho, Mbak. Niki Piye, anu piye, piye? Alah aku tak delok iki lho. ya ya entar iki. Apa ndelok apa? Isik Angel. Ngene-ngene lho, Mbak. Oh, piye mau? Ya turuti Ya. pokoknya iki permintaan terakhir, turuti. Oh, bocah terakhir gua kono. Ayo. Ya. yang macam Prana lho. Aku ada Prana. Terus. Ayo, Mas. Kaya mau Mas. Ayo. Lho. Mau. Lah kok dadi ngene? Lho, mendoke nang digiring. Mbak. Bang. Sing Ora iso. Dadi ngene piye? Oh, alah. Sing ngene. Monggo Pak ngersake. Murah niki pedetan. Sampune pedetan. Niki Lah ditambah. iku ki kesababan iku lho kok gak iso muni ki mau piye? Iso kaya dik mau Mbak, Mbok. Mosok komet mbok kei aku. Jajal kene piye nek kene. Sing mau Mbak sing dia oh. Turutan. Sing to, jajal wis kene ya. Ya, Kene, nek kene. wis. Diwarai Ah. Mas Komet diwarai. Nek cedak Mas Komet piye? HP-ne sawisno rekam. Kok gue delok-delokan nek arep turu. Ah, percuma. Piye mau? Tiada yang Piye mau? Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Andai engkau tahu. Kowe kok aku wong kok iwu to karo kowe iki lho kok. lah wong pengen ngerti kok diadepno. Sik, dimboi siji meneh. Lah Angsal Mas modele niki. lho, Boleh? modele. Jenengan ampun Cedak. ampun balik riyen. Ngoten. Ditambah setunggal sinten nih, Pak Mas niku. Aziza. Asisa. Nah, Asisa kuwi lho iso. Mesti mbek aku ikhlas. Sik to iki sinden Piye piye piye. Ya Aziza nyapa. kate kondo. Kaya ustazah. Ayo Dek, coba Dek, Ayo seperti Heli dung dung dung. Wih, sepotan apa? Berkodok kok ki. Lah mau becak. Pokoknya Mau sajak mula Pak De, Pak De. Nah, iki. Ora pedhok berang-berang ular kok dak sia-sia aku udah nyapa. Tabrak bakul jamu Pak ngono. De, Pak De. Wong kok Tapuk, padakno Pak. heli. Pak Di. Tapuk iki no, bocah yo cahya. Oh, kene jak iki malahan kok. Aku bolomu. Saya apik. Nek kabeh ditukari piye to cah iki? Kok ngomah gowo masalah. Lagi Aku PS bolomu. paling. Aku ki ndukung sampean. Iya ning Zah. Sah. Zah. Kok kaya pitik. Sah. Ora Sah. apa-apa timbangan jah kok iso. Ayo Sah. Iya. Nang kono. Piye, Pak? Lah, niki kan nembang apa ngujar-ujari tok? Lah ngono lho. Ya lembang to. Sing apik sing tiada yang. Sing ngungkik-ngungkik. Iya no, aku yo Ah, pengen. jenengan pengen ro sing ngungkik-ngungkik. Iya. Alah wis suwek ngono. Eh? Asik. Wis suwek iki mbok ngerti. Tuwek kok suwek. Lah wong iya Mas Jajal, ya. sapa ora kaya kuwi, yurum kuwi. Hah? Ora. Kuwi apa iso goyang Aziza? Iso. Asisa iki ning dinggon. Lah wong aku lo lanang. Heh? Kowe iki bangsi to iki. Lah layak kok gligir. Ora ngerti asisah kowe. Lah, iya. Ya sah ya. Iya. Nyanyi. Gak sah sah ning kene umpah-umpah sapa kono lho, Tang. Iya.
Piye? Niki Monggo Romo. Piye? anu Request ngaturke napa malih? Sing sampean kersane piye mau? Iki ana pamundutan iki mau Apa ana niku? caping gunung lho iki. Caping gunung. Terus napa malih? Caping gunung kali praulayan. Iya. Oh, nggih. Ini siapa yang ungkik-ungkik? Oh, gak. Caping gunung ora kena diungkik-ungkik. Oh iya. Tapi kan piye? dijenggleng to, Dik. Oh ngono. Ngono kok iso. Dijegleng ta iki? Iso jengleng apa ora lho, Mas? Alah wis ra kuat, Mbak, wong kuwi. Ora kuat ta iki. Wong terakhir lho asam urat aku roh. Lah, iku lho. Lah Kok iya. nak setruk. Sajane wis tau karo awakmu, Za? Angke wong sarung ki cek kirim kene. Pak wong jenenge Pak D Komet kuwi ya. Heeh. Oh ya Allah mek jedhok utek aku. Boyo. Jenenge Pak D Komet kuwi ta. Nanti jeduk-jeduk kok iki. Aku meriksane anakku ya to. Heeh. Pak D mek apa Pak D? Anu sak sikilku geringgingen terus sak sisih. Lah kena apa Pak D? Ya. Kolesterol, asam urat, gula. Darah tinggi. Mbok bawa ning gone dokter. Iya kuwi. Ya apa Pak D? Kok kabeh penyakit sak ning mbok Gak sumpah gulane wis payu. Hei. Diabetes kuwi lho kok iso gula wis payu. Oh. Saiki wis sehat. Sehat. Wis sehat. Nyatane wis iso dak si aku. Oh, ngono ceritane. Iya. Ayo, kok kowe tak jenggleng, Dik. Ngono. Ora dibacur. Ora sampean. Engko, Mbak. Saben bengi. Ayo. Sik, sadurunge saben bengi Loh, niki awake dhewe ya hati-hati ya maturun ki nek mboten klentu neng pelataranipun Mbah ingkang Buyut. buyut. Mbak. Kira Mbah Karminah nek mboten klentu nggih. Oh nggih. Hati-hati Oh. pola sak pola aja nganti malati. Lah ngono lho. Iya, Kowe ning iya. kene sembarangan ngomong, sembarangan pulang kok mulih Terus takok kono, sepinten, Pak? Oh, sing halus. ya. Sing halus. Kleru bacok ndasmu. Iku lho. Aku Ora ngono. kok iki Kok Mbah bacokan? Mbah Kong sing iki apian. Sing kene apik yo kae lho, ora kenehan. Iya. Potong. Ya udah. Ya, ngudur ya kono. Saben bengi. Mbah Wo siap Mbah Wo. Ya, lagi Mbah Yon ki Mbah Wo. Waduh, men sarapan metenge. Ayo sabar to ya. Kok ancam. Wong nek sehat ki kaya ngene iki, Pak. Oh, ngono. Kan. Lah mbok anggap aku lara. Kroso apa ora, Mbak Ayu? Iso apa ora? Kroso. Oh, kroso tenan. Aku semat. Berhasil, berhasil. Wong Jajal. sehat. Jajal. Sapa ora hati-hati. Eling Urung, herniane. urung, saya urung. Urung muni lho. Urung muni. Wong popo kok pola. Latihan. Latihan. Pemanasan to ki mau. Nggih. Yen Tenan, Yan. aja. Kok nak kene ra kuat tak tes iki. Alon-alon. Iki aku sida muni apa ora yo. Cita-cita muni tut ngono. Lho. Tut. Nang masalah cah poli lho aku dadi kulino Oke, ngumpul. oke. Wis piye jaluk kok pinggir ngarep. Aku seneng Guri. Yo wis Guri. iki aku Oke. karo Pak Lurah padha. Oke. Lho lho lho. Ora kok iso dilelake. Mate padha-padha seneng melone no. Oh, no, ya. Ya, ya. Yen memajang kleru lah Wes, sing kliru kono kok aku Wes. disalahne. Anggere nek sing nimbang mesti ngono. Yen memajang. Ora. ora masih rupane kono. Kau dibisi piye to, Mbak? Dibisi piye ta ngomong? Yen memajang. Yo ora iromo. Yen memajang. Ya sapa to? Ini Dik, oh coba ora, Dik. Among karo janur kuning janur kuning janur kuning. Balak tenan to kadene ya. Alah, dadak mulu Pak De, Pak De. Iki lho, Pade untu mumpu. kroso keri lho kok ora. Anu pertama dulit terang ngono, ta Dik. lho, ora dulit. Ora iso ndangan-ndangan pisan.
Ora mampu kowe ketoke tak anu sik aku ngawur sik tak telatenane. Aku biasanya kena kok yani. Kono bojomu dhewe. Marai gulane mok dol kuwi mau lho. Lah iya. Makane ngono Padahal wis dawuh. Wis terimanan ya, Mbak ya. Ngono piye? Oh, sampean ki yo ngono kuwi. Ora wis kena tak omongi tak Ndak wi baik. Oh iya. Wong ki kudu setia. Oh setia di Ngono enggak lho. apa-apa ya. Setia kowe karo cepuk iki lho. Kowe ngenyek bojoku, nyek bojoku. Ngenyek. Aku mbotokno aku malah Iki mbok kira apa mau? Iki najan to cilik asline but. Pak De, sampean ki to nek dak si aku kok ora kaprah to. Lah, Wong pripun? dedeke iki lho padha kok. Padha. Iya nyia, he. Mula anane deteke padha kula mboten purun Budhe. Alah kok Awak dhewe budhe. ape memperbaiki keturunan Lah kok malah memproduksi tuyul. Wis ta ora usah ngurusi anjing menggonggong Anjing ya. menggonggong. So awake nggih loro ya. Sing kendel kowe Dik. Miring Dik, miring. Waduh. Sakmene. Sakmene. Ya Kowe kok angger kakek ngomong larase keliru neh lho. Di cincang ngene terus. Iya iya, aduh. Iya ya menekno. Kembang wae wataan. Awasi. Wong ngene lho Yan, para mrono ngapo. Pemanasan saiki. Ala pengen. Ala ya Allah. Wates. Kok songo ngono suara. Ora iso we, Pancene mampu. Pancene cek orisinil. Lho lah, jare sapa aku tan penak. Dulu. Lah. Wah, ndani nutul krasa. Lho. Wis ora kok mok klontangan kaya ngono lho. Aku trauma. Apa trauma? Aduh, Modele kaya kena galar. Kok. wong kliwat kok Liwat gak apa-apa penting Kaya apa jenenge kaya nutul kodok we. penake dagelan ngene iki lho. apa? Pak, kami tua. Pak kami tua ya menang bayari. Heeh. Pak Kades nangkap Ngebos wayah-wayah iki. iso. Iya. Mas Dalang ngejak sapa-sapa iso. Oke. Ning apa wani? Ding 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 ding. Gak wani. Jajal kami tua tuh. Anu tawani Mas. Tawani jalan. Gue Mas Bo. Sapa? Mas Bo. Ora wani. Ora wani sing wani mau dagelan, Met. Dagelan. Arah ketang teko mak piye, Met? Gelut no. Kuwi lho sing penak nek jenggleng. Aku wis berusaha penak. Caca lho nyatat. Samurat. Yo, ki lho ngerti. Dani kok. Lali neh. Larase lho. Sapinten, Pak? Pacitan serbi Nah ini lho. Adem kena. Mana, Met? Sisi mapan Kene lho. Ayo, Cah. Yes, mantep. Siapa ora? Gue nang kleru pasangan, Mas. Mang tak bukakno mu. Gak nak menowo, Mas, tak jajal. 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 Tong sing dong. jajal mbek sing sepantaran ngono kuwi. Oh ya Oh jelas. iya, karo- coba. Jajal aku Iya, ya. iya, oke, Dang baik. ding dang. Oh, kono tambah jos. Ki lho wis tak kencengi kene. Dikira baute protol iki piye Mau. mau iso dikenceng. Dol. Sedaya pinten? Ya 120 lah. Ganti apa ya, Mas? Sampai kampas kopling bareng itu. Oh, kampes katengkas to. Kaya ning gone bengkel ae. Kok wis moprot. Mang kendo mbok gasak ae. Wis diganti oli saiki. Wis, karet-karet tak ganteni.
Yo titingane. Ora lali, ora lali. Ayo Dik, kowe sing paling anu Dik, sing paling ngerti anu ya. Iya. Alah ki ya padha ki nggo. Panas. Piye Mas janjine ora Kowe iki piye to sing orang ora lah kurang Dek. ora Dekno. alah wis ngene urung cetha kok ayo ora ayo Sa Terus Dek. Panas udan. Udan panas diudani. alah Ya omonganmu kaya bangir-bangir Ngenyek we bojoku kok sembut nyek banyu. ya tak delok kok samping ya aku sok trepes Lah wong kono ki ya padha ae to ya Pak ya. Malah penak to nek trepes nek ngambung langsung kena lampu. Soale sampe diselurup gitu. Alah. Capek gunung Ngetan bali ngulon apa satyane kelakon. ayo lungguh Ayo ae ludrukan yuk. Sapa? tak kira Ya mbok ben. Ya, Jajan. dalangnya kurang gawe Ukut. Aku saweneng aku nek kuwi. Tapi saweneng aku. seneng wong ora wong kisinan Bekakas nek bekakas ra janjian ki ngeten iki yo. Yo dibacotke Nduk karo gemene wektu wis parek esuk. Yo, Mbok dibacotke. santai. Nadyan Wadon sarta minum maneh banyu
Rampak tenan kowe. Ya iki lho sing gara kelangan laras iki. Aku yo ngerok kok. Tapi aja fales. Iki kan kardis. Kaya wong ape pateni kok ya. Iso kok iso iki. Skor yo. Iso lho kene kok. Syukur bisa nyanyi bunga desa raja dewe ora ilang